Habis itu keluar handphone. Handphone pertama yang nganggu antena. Nek telepon ngeten iki. Hah? AMPS. Sampeyan bakul handphone ya? Oh, ya ngaku dhewe aku urung nyebut lho nek sampeyan tuwon ngaku dhewe matur nuwun. Jaman dhisik sampeyan arep komunikasi rombae nganggo apa? Surat paling. Kowe sampeyan ngelemprang kok nganggo idu to? Nggih, mboten? Alah, wis tuwa berarti sampeyan. Ya enggak? Digital, dulu belum digital. Begitu ada telepon, nah mulai toh. Komunikasi gimana? Telepon. Telepon kring. Sosok ngantri ini kok lho. 001. Dulure nganu merantau. Hah? Wartel. Wartel toh? Sosok ngekoin gitu, bayar gitu. Wis tuwa. Lah iya kandhane padha wae aku ya ngerti tuwa pokoke. Oh iya pager sik lali sing nang kene kaya tut. Kuwi tau dhisik jaman dhisik nek nganggo pager kan sugih banget ta. Wah diketok-ketokke. Wah. Mlakune dingenekke terus diketokke. Kuwi tau nek sugih kemaki ngono gitu. Nggih mboten. Habis itu keluar handphone. Handphone pertama nganggo antena. Nek telepon ngeten iki. Hah? AMPS. Sampeyan bakul handphone ya? Oh, ya ngaku dhewe aku urung nyebut lho nek sampeyan tuwon, ngaku dhewe matur nuwun. Tuwa AMPS ya ta. Terus model GM apa? GSM, geser sedikit mati gitu dulu. Kene iki mah dhisik duwe handphone pertama gede dicekel terus ngenteni wong ora telepon-telepon. Kene ora etok-etok temu. Iya, gimana? Ben ketok nek duwe handphone. Tobat baru ini aku mau tahu apa? SMS lho, ngono ki urutannya ngonton iku baru mau tahu SMS apa? Hah? BBM kita yang lagi bener tapi kan kita mulai ngikuti lho habis itu wah banyak sekali orang kenal namanya apli. Pinter-pinter ya? Gitu ibu-ibu, keluar aplikasi bapak-bapak.